ratakno kaya ngene ya, diwolak-walik, dipelungno kaya ngene bolo ya. Nah ini bolo ya, langsung disorno ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar kabar sampean, moga-moga jenenge kabar sampean apik, sehat. Tapi nek kurang sehat, moga-moga sampean nang waras. Terus sing ndang lunas bolo. Bolone Mase, iki Mase lagi metiki apa iki ya? Iki lagi metiki sayur pakis. Sayur pakis ku ngene iki bolo ya. Bentuke ngene iki ya, sing urung roh, sing urung tau ngerti. Terus habitate biasane tumbuhe ngene iki. Ngene iki ning pinggir-pinggir kali, bolo. Nek gak pinggir-pinggir kali, yo ning hutan sing wadem ngene kuwi sor-sor wit gedhe ngono bolo ya. Ngene iki. Terus bolo, pakis iki biasane enake iku dioseng-oseng bolo. Kaya apa kelezatane sayur pakis iki. Pokoknya nek sampean penasaran ikuti terus video iki sampai bareng. Mas channel Kopios. Iki bolo langsung ae diputih kabeh iki ya. Sing dioseng-oseng. Lagi bolo wis bar diputihi oleh sakmene iki bolo tuh. Langsung ae ayo diumbah terus ayo dieksekusi. Lagi bolo wis bar diumbah ya. Langsung aja tak dudono apa bumbu-bumbune bolo. Bumbune bolo ana bawang abang, bawang putih, tomat, lombok rawit, terus karo lombok abangmu iki tok sesimpel iku. Terus langsung aja ayo dimasak bolo. Langsung aja bolo kompor dinyalakno, terus iki ayo nggodhog banyu. Kaya ngene bolo ya. Ayo nggodhog banyu sik, digawe umep bolo. Lagi bolo wis umep banyune langsung aja ayo pelungno. Nah ini bolo. Ini langsung aja pelungno kabeh bolo ya ndong ini. Terus genine dipateni bolo. Bar genine dipateni bolo, langsung aja iki nduk diudek ini bolo ya ndong. Diratakno kaya ngene ya. Diwolak-walik. Ini. Jadi gak usah digodhog sampai bolak-balik banyune ngono bro ya, sampai banyune mendidih ngono gak usah. Bareng ini bolo, banyune iki ayo disaring terus lagi ayo dioseng-oseng. Lagi bolo ndo. Penampakane wis bar di plungno banyu bolak-balik ya bolo ya. Terus ayo ngerajang bumbune bolo. Pertama bolo, bawang abang ya, berambange ngerajang. Terus bawang putih, bar bawang putih iki bolo, langsung lomboke bolo ya, lombok rawit. Lagi bolo ya, bar lombok rawit, langsung lombok abang bolo. Serong ini bolo. Lagi wis bolo ya, perlombokane langsung tomate bolo. Potong rasa lembut-lembut. Potong ini bolo ya. Pakai 2 tomat aja bolo. Lagi wis tomate langsung aja ayo dioseng bolo ya, ayo manasno lengose. Ini bolo minyaknya secukupnya, aja
akeh-akeh aja sithik. Minyaknya panas bolo, langsung aja yang pertama dicemplungno iki bawang brambange. Tapi ana lomboke sing katut wis ora apa-apa, mergo lomboke sithik wae sing katut. Terus dioseng bolo ya sampai ambune wangi, sampai bener seger. Nah, wis wangi wis seger wis alum. Langsung aja diplongno kabeh ini. Bahannya seger bolo. Langsung bolo ditambahi uyahe ya, garam, terus kita kasih penyedap bolo ya, terus diaduk-aduk nih. Nah ini bolo ya, nek wis ngene langsung bolo ya pakise dipelungno kaya ngene bolo ya. Terus dicampur kaya ngene. Bener seger bolo. Geram bener bolo. Terus bolo ditambah banyu sithik. Sithik wae banyune. Terus diudek-udek bolo, diinteni sampai umep, terus sampai pakise iki ya medhuk bolo. Lagi bolo wis mateng ya. Langsung aja dipateni genine, terus ayo dipangan ya. Ambek sego jagung. Lah bolo ya, iki sono sego jagung ya lho. Wis wektu. Langsung aja iki lho, ke wajan langsung disorno rene bolo. Lah ini bolo ya. Langsung disorno ini. Lah ini bolo. Oseng pakis dipangan karo sego jagung. Langsung aja pan. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung aja bolo. Semeter iki. Godhong pakis ternyata enak bolo. Rasanya ku bolo. Rasanya ku mirip kayak kangkung, tapi medok kangkung. Nah ini sangat teriak-teriak ya. Benar. Enak tenan bolo. Enak bolo. Matur nuwun bolo. Berhenti video yang mulai sampai akhir, tetap mencari like, comment, share, subscribe, dan apa? Dan video Masih Channel luar biasa. Tetap sehat, tetap semangat. Tetap nantikan terus video-video Masih Channel. Masih Channel. Gobios. Enak.